pasarian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda tata lho man piye rombongan Kurawa ketoke wis nyedak saya nyedak Begawan Durna pancen bener ngendikane bapak nek Durna wani drangap-drangap ucape ngono ae mesti nggawa Kurawa yo cedhake yo iya wis tak kendhau Ki Lurah Bagong sampun tumut-tumut mangke mindak risak araganipun cekapin ngabdipun Anoman weh ya ora ngono ora iki desaku nek aku ora melu-melu kok ndak dukani karo bapak inggih Ki Lurah Bagong lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang wah sajae pancen wis pentas meguru anyar Bagong wani napaki kridaning para sata Kurawa. Ndara Kartomarma. Ya, dasar Purnyata. Ayo bapakmu entuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa. Bumi angus karang kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampean ajeng boyong bapak niku rembuge perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi. Kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arjeng gawe bumi angus karang kadempel niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur. Mundur piye? Bapakno menehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong, karang kadempel tak bumi angus. Lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani karang kadempel. Ora sandadak kanthi pawadan kowe mbelani karang kadempel. Ning sing wigati kowe nggondheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang nata kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngapa kula dadak basa karo sampean? Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki standby ning kono. Nun, kowe iki standby ning kono. Standby menika menapa? Maksudku kowe siap ning kono, kene iki wis mempenge. Malah nang kene mangani kacang dipepe. Iya. Rene, iki wis tak kendhawe ki Lurah. Malah dene arep mbelani. Lho. Gawa munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman Gembong Mangleawan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki. Ming munyuk sing dindelke apane?
Sing dadi nyatane mo Kartomarma. Wah, edan ora basa karaku, jangkar karaku sakarepku. Wis ana anoman kok arep sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyoku ya. Tugele sirahe tak cangkinge sirahe. Mboten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ngajeng nyangking? Iki menika sinten? Kartomarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngasuh. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggih kula. Tak ombe ya? Iya. Munyuk kok tuku es teh ki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar Puranyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku yang bakal ngrampungi para sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu ini marganing patimu Anoman. Petruk barang melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mungsuhe Petruk kanthong bolong pecah siramu. Mangsa piye? Mati. Mati. Hot.
galeng balang tangan cekot sikil becik kal pelang ora sah kokean gunem tanpa guna mungsuhe nala gareng sumbalmu kaya ya oh. Ayo sing dadi nyatane pecah siramu nya wedian piye reng mumet dase terus andene kok maju kono kowe wae kono aku cah ringkih kok wah dan ganti Petro ganti anane ya mut ngamuk, Ponokawan ngamuk, Petruk ya ngamuk. Bagong ya tunggal dene melu njoto si Kurawa ae dan. Iki kanca mundur. Delik rasa melu ora delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon ulah samboyong Semal Badralaya mbangane Kurawa lemuk. Ulame Anoman sing maju enten pabalatan ning Petruk, Galeng, Bagong kabeh maju. Wuh, selempak. Nggo wangsul. Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kulawa mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundura nek pancen ora gelem maju mundura. Kula pun elek-elek lho, Man. Wis rasa to elek iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampeyan wis dadi sampeyan ulang gugu ya monggo. Nek nganti sampeyan kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, Nur. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, maju wae. Ponokawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora ketang alon-alon kok rampungane man. Maju aja kaya bocah cilik. Nggih, Pak. Petruk Ndara Dursasana ya. Mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe. Klebu Gareng, klebu Bagong Anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya. Mboten sah mungsuh Ndara Anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, iki mung batur gedibal. Wong elek nyolong mripat kok arep ngalahke karo Dursasana kok menang apa? Sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampeyan mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampeyan mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho ra penak to? Rasa dadak kokean omongan, tiwas kokean omongan. Lho, apa antil pisan gletak sampeyan isin. Ya lah. Oh iya. Lah mula nyo nek ajeng ngantem ngantem. Nek nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni Gareng, kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, Gareng mangantem mati, ming kari mateni Anoman. Lho penak to? Anoman mangajar mati, mboyong bapak. Pun nggih,
Ini jame mepet ya guys. Ayo. Modar tenan kowe. Pun malah alhamdulillah sampean sok mateni karo Petro urip ya men doyak utang gawe iso. Yo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Ya guys. Ambiar kowe. Iso dikempot barang ditokke ya guys. Ambiar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kon apa iki piye? Yo. Ambiar. Gondodo. Yo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah pun cengel pun dada pun wis. Nek cara satriya gentenan. Usung ngomong gentenan sapa? Wong aku mung tokon ngantem kok. Weh, sampean ora isin wae diprisani piye akeh. Pangeran Pati ngantemi batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo, ajake. Mburi, yo. Padha-padha ampuhe. Dodo, yo. Dodo. Wah, ya kemedunen. Waduh, Petro, waduh. Waduh, edan. Dodo, gesur ngapunten, baleni. Dodo ya terus wah mak trusuk. Ora apa-apa, rame. Nyo, pecah. Mburi. Iya. Dodo. Riki. Mburi. Dodo. Nyo. Ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo. Dodo. Sirah. Oh. Sirah. Iya iki wis dikeke. Iya. Sip. Kok entuk palu semono gedene, Gong? Palu nggo nutuki aspal tak sile. Men modar. Matek ora. Ambo kaya awak tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal. Modar. Dir. Turu kok neng dalan iki lho. Tangi aja kaya bocah cilik. Aduh, man, mumet banget, man. Mumet piye, Petro setan. Ditukke sirah kula ora diantem-antem mbul nyeluk Bagong kok palu gedhe banget. Lah. Man, vertigo kula. Piye? Vertigo. Napa-napa kuwalik pripun niki lah tak gawa Kakang Penemban Durna pripun. Sukertane baru iblis lanat. Petro kantong bolong kala gareng Bagong Anoman ngrusak barisan Kurawa. Bubar mawon ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat nadahi Kyai Jundamane ketiban pusaka? Saka 5 ora padha gladran dadi kondo cetutang Begawan Durna barang. Endi? Rada mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kok do Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk.
Belani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Kadepane, kowe ngerti ora? Ora. Ngono tak kandhani. Durna nggawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake gunung jugruk sego rasat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk cundha manik modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan, wong gelut ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming ngokol tok ngethuke cundha manik mati tenan. Semen. Wis semen. Truk rasa wedi, wong urip sing dinteni apa? Tak pethoke Begawan Durna. Asemi ra nututi to kowe? Ayo ora wong kandhane ngeyel kok. Karepku ki ya. Skeneane liyane iki. Aku nekat melayu terus kowe bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh, Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Dramatike nang kene iki, terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Arek karo maju-maju aku tak padul bapak. Oh iya tak padul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Aku ngomong ngetutke, padul bapak, ora maju, modar tenan. Akhirnya sadar, ket mau. Aku mau melayu nek ora tututi aku menggok perapatan kono liwat desa baline ngene bapak kok. Ora dupak raimu modar kowe. Wis ayo wadul bapak. Yo. Anoman mlayu-mlayu ngopo? Kowe ya mlayu, Bagong ya mlayu. Matur sanipun Bapak, tiwasan Pak. Niki nek sampeyan ora mlayu iso dipeksa Begawan Durna, Bapak diboyong teng Ngastina. Sebabe Durna mbeta pusaka saka lima. Wujude panah, bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling cundha manik. Lah piye Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe? Pangestunipun bapak kula nggih adre, Pak. Wedi. Adre. Wedi karo cundha minak. Apa Gong? Cundha minak. Cundha manik sing panah bedore ndasmana murup sak obor. Bedore apa, Gong? Ndasmana. Aku jane ya duwe lho, Tru. Iya. Ning kalah karo cundha manik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa nggonmu? Ya nganggo cundha. Oh. Cundha manda. Cundha manda iki rak meng kling-kling ngono kae. Nek duwe pusaka mbok dipethuke, Bagong. Ora aku pethuk, Pak. Dheke perapatan ngetan, aku perapatan ngidul. Wis rasaku karo omong kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene, aku sing ngadepi. Oh, Petro, Bagong aja mlayu mati kowe. Durna panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan.
Cepetke ndak tuman wae. Aku kepethuk mungsuh lawas kok dengko mungsuh lawas. Enak ya? Enak kowe nembang tok sing joget ya munggah-munggah kok. Lah yang kene nembang kene joget nah ya wis cocok. Oh ngono ya. Iya. Dadi aku sing polah, kowe sing nembangke. Heeh. Wah. Lah iki sing jenenge serasi lho aku karo Tatin ngene iki. Lah nggih. Lah ngene kok arang-arang ngejak aku banget. Sapa? Ora kono kok. Niki sampun. Sampun, matur suwun. Ya. Wis ya, Lek. Ya. Ki susulan meneh to. Waduh, ayo piye arep rampung nek ngene iki ya nek ayo di anu aturke mboko siji. Ora apa-apa, gara-gara bubar 4:30 ora masalah. Kuwi sing ngakon sapa kuwi ngono kuwi? Lah kok jare susulan terus. Lah iki ana sing urung diaturake kok ndak gelo penggalihe. Pak rawuh. Pak Narno rawuh. Oh, nggih monggo. Pak Narno ki pokoke sewengi wayangan ken ora ngrungokke swantenipun Pak Narno ora marem. Ah, ya monggo Mas Gareng kersane. Nggih, Bapak. Pak Narno. Kalau wau Pak Tum sampun panjenengan dereng, Bapak. Kula kangen saestu. Wah, lho. Beres niku mriki kok lenggah tok. Oh, udut sik. Ah, ya berarti diselani. Ora, udut ngentekke sak pak kok. Oh, wis. Aja diselani. Iya, iya. Wis ngantongi amplop. Hah? Wis ngantongi amplop. Enggak. Amplop tok. Bapak mriki. Aturan. Oh, nggih. Nggih. Wah. Wong pirang-pirang kok gur sak lembar. Mriki, Bapak. Ya, monggo. Mriki, Pak. Pokoke anggar sing arep nyawer tak goleke dalan. Niki. Rata. Nika Bapak. Beres Mas Gareng. Siap. Siap. Sik aku dititipi kok sing Mbak Tatin sing ndi? Non, Mbak Tatin sing pundi? niku Jenengan dititipi kakangku lho. Lah wis. oh Kak nika ora pesene naming sindene sing anu lho sing bedhi nggih. Ngoten nek Mas kula wau dadi. sindene sing gedhi. Nggih lah kula lagi perlu delo nggih ta. Nggih. Mundur wong kula niku di guru dadi ya kula harus di kewajiban. Nek dalu dzikir ya saya nonton tak tinggal dzikir sik rampung rene meneh. Pertanyaane niki. Napa? Kula lak sing ngaturi mriki. Heeh. Lah kok tibone teng Tatin. Lho wong kuwi titipan kok. Oh titipane anak putu dados Mas. Titipane Pak Tumiyono niki. Nggih. Kangge menghargai Tatin nggih Pak. Leres. Sampun ngantor wonten DPR RI Bapak. Lah nika kali Pak Dewa nika. Lah nggih kula ngertos. Nika Komisi 11. Panjenengan lagi dibobol duwite 30 triliun pusing nika. santai mawon napa. Komisi 4 aman. Aman. Aman gitu. Sing aman gur pupuke gitu kan. Pupuke beres pun beres peta ini. Nggih. Pripun Mas Gareng? Pak Narno nyekar Pak. Nyekar apa? Monggo nderek. Nggih engko nek lali ajaran to. Lah kae bose kae nang kono duduk manis. Wis adem kok ya kowe kudu apal ngajari. Kambiyo. Wah ngau kambiyo barang. Lah sindian kok sahabat wetenge lara. Sinden niku nek wetenge lara kepoyuh mong ngene iku. Sentika dawuh, Pak. Nggih, pripun? Sehat Mbak Ika? Mboten patek. Oh, mboten patek. Lah napa teke? Lek gareng kok digawe-gawene lek gareng ndek wau Pak kula. Sabotase niku wau kula manteng mriku niku akhire wetenge kula niku les-lesan. Oh, ngaten. Dahare sekedhik mawon. Nggih. Kula niku ming amaem nika to, Pak. Oh, ngaten. Iki kok kabeh-kabeh kok tibone elek aku to. Mau kowe aku saiki aku. Aku saiki wis ora kok.
Ora piye. Kita apik-apik nek saiki yakin. Oh, apik-apik meh dibarke jam 3 kok. Nggih. Monggo Pak, Nggih. badhe Bang napa? Bawa kulon no, Mbak. Oh, siap. Mungkin Banyumas Cilacap nggih ta? Siap. Dari arep Klaten ya Banyumas. Gitu. Mula bojoku sok ngerayu nek turu. Sesuk piye lho anggarane nggo Klaten aja lali ngoten. Lah wis tenang kuwi. Anggaran bojo beres. Beres. Sing sikian seringe nang kulon, Pak. Nggih. Dadi bahasane ngapak baen. Urung iso. Ya sedidik-sedidik mengko bisa teyeng suwe-suwe. Iya tayang kok disit ngono dulu aku nek kok disit apa ya? Bae kok dhisik nek kono nganggo T, kene nganggo K kok ya nggih ta. Nggih. Monggo. Raden Arya Wargu Dara. Lek Jos. kok ora isen to lek gur meneng Werkudara fragmen. Kok gur meneng ae plonga-plongo. Neng kene dibayar gur plonga-plongo. Mati mek. Mati. Kowe karo sing bayar malah galak kowe to, Kak? Lho, lah iya kudune iki ya perasaan ning kene iki dibayar. Kenapa Narno iki ya nembang, kowe gur plonga-plongo. Ngopo gedang kuwi? Ajare kon peragaan. Lah kok melar mangan gedang? Ayo ki Werkudara nganggo kuku. Oh, nggo kuku. Ini tak pernahke. Apa, Kak? Lah jaran nggo kuku. Nyo. Kok gur cilik. Lho kok ora mbok ganti gedang goreng sisan? Wong iki gen ana kulite gen ra lunyu kok. Nyo, panganan tin. Wis pangan tenan nek tatin. Nyata lamun satria ing Yodipati. Werkudara iki sikile sing ngambak. Kak. Wis seneng apa? Werkudara iki sikile ambak. Nek ora deret-deret ngono Werkudara. Megagah. Begagah mbok geret iso hernia. Ora tak geret. Werkudara hernia. Mik aja mbok warke kancane, ndak ngegron. Gletak ning isor. Wis bet to wong ki punjen kok. Seneng ki. Apa seneng? Prakosaka kakung luhur. Jan Werkudara niki ya mesa kurang ngombo sikile oleh. Rada rene sithik. Oh diamput tenan lho. Kok senengane miloro aku to, Kak? Aku ki mernane Werkudara ki kudune gagah. Yo gagah-gagah ning ora kasar ngono kuwi Nek sapoke. Werkudara sing dadi Werkudara kudune Pak Narno apa Pak Tumyono ki patut lho wong kowe awake ya gur cekiting ngono kuwi lho. Lah onone yo lulang wedhus kok. Yo cilik tipis ra masalah. Sing penting ki ana Werkudara. Werkudara nine piye? Apa, Ibu? Werkudara suarane gedhe. Wah, ki Werkudarane panut tok. Werkudara suarane pripun? Piye? Werkudara. Werkudara. Suarane pripun? Werkudara kok. Ah, ngono kuwi. Werkudara apa mutah? Salungune wong mati pikir raharjo. Miat langaning kalang wana klarapan dahan muncar inon lir kekonang surem sorotekan padang Yayi Koko Prabu wonten timbalane ngadhawuh sampun keladuk anggen paduka anamung Sungkawa krana ngrantu dhateng sowanipun ing putring Pringgondani mongko nyatanipun Gatotkaca sampun kepareng sowan
muli katimbalana menggah purwa madyalan wusananipun Koko Prabu Lenggah ingkang langkung prayogi kula diandangu dhateng sowanipun anak kula pun tetuka Yai Prabu kasinggihan mekaten kula Gatotkaca wonten timbrani ngadhawuh Kanjeng Prabu piye munggo pawartani nggir nggonira ingsun utus suwan marang Karang Kadempel ingkang saprlamboyong kelawan Kakang Semar Badranaya mugi dados ing kawuningan kula sampun nglampahan sak pejagung kalewan Kyai Semar inggih Siwanaya Taka lan menapa sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Siwa Semar Badranaya namung yen dados ing kawuningan Wa Prabu wanter ngendikanipun Siwa Badranaya bilih Siwa Semar sagah ngomong dhateng para Pandhawa tuwin suwita wonten negari Ngamarta nanging wonten pepanggil reruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar. Pepanggil reruba wujude apa nggih maragake matur marang wakmu ing Ngamarta. Mboten sanes kejawi namung ingkang winastan Sekar Tunjung Seta. Koko Prabu. Sinten ingkang saged amboyong Sekar wujud Tunjung Seta? Wonten ngarsanipun Kyai Semar inggih menika sayekti ingkang badhe dipun mung dening Kyai Nayantaka wa Prabu ing Ngamarta. Miyatrangen ing kalangguan aklar pandan moncar tinonlir kekonang surem sorot tetan badan kasor lan pacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga Koko Prabu wonten timbalan kados pundi menggah pangandika waduka sasampunipun midhangetaken menapa ing dados saturipun anak kula pun tetuka Yai ingkang nggadahi pakulinan nasak kelenging wana minggah harga tuwin medhun jurang manjing telenging Karang Pradesan mboten sami kejawi namung kadang paduka pun Yayi Janaka menapa mboten langkung prayogi menawi babakan menika kapasrahna dhateng kadang kula pamadi Arjuna kula wonten maring adhawuh murudyake maju kene Dimas kadangipun Kakang Yayi Janaka mulat para sang Arjuna semono kang pamanungsan wonten timbal wonten ature anakmu ing Pringgondani lamun Kakang Semar keduga diboyong marang Praja Ngamarta nanging kudu nganggo bebana wujuding Sekar Tunjung Seta Yayi wonten timbalan Maradyagi budhal saka negara Ngamarta upadinan kang aran Sekar Tunjung Seta aja pati-pati sira bali marang negara Ngamarta lamun ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Seta prasta paduka Kanjeng Koko Prabu piranana kula madhal pasilan nyuwun pamit surti ting ati-ati duga-duga digawa Janaka
Atmara Sang Arjuna sumenya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang ngono garing dalem ana kawan Petruk wonten dawuh Den Bagong dalem Gus apa pancen kepara nyata yen to wong atuhamu ya bapakmu paring dawuh kelawan anakku Gatotkaca bapakmu keduga kabuyung marang negara Ngamarta lamun Pandhawa bisa ngaturake wujuding Sekar Tunjung Seta. Nggih, kula krungu dhewe kok, Den. Malah kula didhawuhi kalih Bapak Semar nderek Ndarakarkaca menika dados seksi menapa dados saturipun Ndarakarkaca mbok menawi para pepunden Pandhawa mboten pitados. Ning kula pancen krungu dhewe. Nek Bapak purun diboyong ning kudu ngaturake Sekar Tunjung Seta. Ndara niku asli kula mboten gawe-gawe. Kunjang Kanjeng langit lap-lap katon lir kincanging risang mawe gandrung kodeng sutaning galih Sang Arjuna bawani dereng nate midhanget ing winastan Sekar Tunjung Seta nalika semono jroning kodeng penggaling Sang Janaka emut lawan panguwasaning para Jawata sigra tanpa taliwara nilar sangya para panakwana kawan minggah wonten ing undaran Dirbawana sowan Sang Asih Prana. Janaka mestine sowan dewa apa mabur ndadak ning Indomart bose apik omongane terus aku iki takon tenanan aku ya wangsulan tenanan wis kowe ora rasa ndadak mikir sing aneh-aneh tur kuwi ora kewajibane awake dhewe bantu karo Ndara Janaka wong ade mung dadi seksi terus nunggu ning negara Ngamarta wae. Mbuh mongko sapa sing entuk Sekar Tunjung Seta ya kuwi awak dhewe upama Pandhawa ora entuk sing entuk Anoman ya dhewe terus budal ning Pancawati nek sing entuk Begawan Durna ya piye meneh kodrate kaya ngono ora bakal bisa diselaki. Ha. Yo tunggu ning Darawati wae ya Gang yo. Yo nggo kertu ora? Rasah. Nggo kertu ora. Nggo cegalek cegah-cegah dengkulmu mlocot ora.
Perenos mukeng wangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanika saketer kene dongane engkong lir wusing pine panca Pepetoking ayam wana mrak manguking pagagan Mastuna musidam sekaring bawana langgeng kulup wayah ulun lesmana ingkang prapta ana ing ngundarandir bawana padha kanthi harja saprapta kita tansah pinanganing kawidadan pukulun niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk iya lesmana ulun tampa apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabiyanturana ngarsa ulun wale-wale menapa pukulun estunipun anggen kula sowan ngabiyantura maduka ewang adi pukulun sayekti namung krana bingunging manahipun ingkang wayahipun Lesmana krungu kautus dening Kanjeng Koko Prabu Rama bilih dinten sakmangke Kanjeng Koko Prabu kepingin sanget dipun mong dening Kyai Semar kados wingi uni mongko Kakang Nayantaka sampun kepareng tedhak wonten ing tanah Jawi ewadene nalika Kanjeng Koko Prabu utusan lawan pun Anoman pengendikanipun Kyai Semar sinten kemawon saged mboyong dhateng Kyai Nayantaka waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta pukulun mugi kepareng paduka paring pitedah Sekar Tunjung Seta menika wonten pundi papan dunungipun upami jagat menika mboten wonten thukulipun menawi thukulipun wonten ing Kayiwangan kepareng sakmangke kula badhe nyuwun Sekar Tunjung Seta badhe kula boyong kula aturaken dhateng Koko Prabu Rama Wijaya pukulun nyatan ning kalangkuan klar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Arjuna ingkang ngabiyang loro kasinggihan pukulun ana wigati apa nggir sumengko nggon musuhan ana nglawan ngersaning ulun wale-wale menapa pukulun
dinuta dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Pilan ngolani wonten pundi wujudipun Sekar Tunjung Seta? Duh pukulun semban kula. Menawi paduka wuninga kepareng mambabaron ingkang sejati dadi wayahipun Janaka pukulun. Masku nama Sidam Sekaring Bawono. Lesmana wonten timbalan, Arjuna wonten timbalan. Sumurupa yekti Sekar Tunjung Seta kuwi ulun ingkang kagungan. Nanging gandeng ingkang kepengin ngayunake wujude titah loro Lesmana lan Arjuna. Aja nganti ulun senggo banci ndemban silatan. Mara kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ing samu barang lir. Sekar Tunjung Seta bakal ulun balangake sapa ingkang duga bisa nemokake Sekar Tunjung Seta ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar Tunjung Seta nggih. Raden Janaka sing gedhe pangapuramu nadyan kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil tengginas nggonmu mlayu Raden. Aja waton bisa muwes. Sekar Tunjung Seta ning ngarepe Janaka lan Lesmana. Kaya apa aku sing tekaning pati ingkang uripku ingkang ngukup Sekar Tunjung Seta pecah diadam. Nyorebut Sekar Tunjung Seta. Nalika semanten satriya kekalih padha didayane, padha trampile. Mila nalika semanten bledug mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Dupi pisah satriya kekalih. Kaloning jagat gawaning para dewa, kembang pisah dadi loro. Ingkang dinasta Raden Janaka Sekar Tunjung Seta. Parandri mangking diasta dening Raden Lesmana ya Sekar Tunjung Seta nanging awarni biru kagiat kadrawa kasar. Den mrayitna semurire seka balik titione gandayane Kakang Semar aku ingin iso ngaturake Sekar Tunjung Seta. Kakang Nayantaka aku ngaturake Sekar nanging ngerti ya Kakang
nalika aku rebutan kembang lawan Raden Janaka. Kembang belah dadi loro. Ya dening Kang Dasta wujuding sekar nanging awarni biru. Kuwi uga sempalaning sekar Tunjung Seta. Nggih. Kula pun ngertos. Kula pun ngerti. Kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji. Sekar niki pancen loro, padha-padha sekar Tunjung Seta, sing siji werna putih, sing siji werna biru. Lah sing biru niki bakale manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih. Mang presani nek mboten pitados. Den tunggalake sekar kalih. Dadi nyawiji dadi sisi sekar Tunjung Seta. Ical wujuding sekar Tunjung Seta nenggih Sang Dewi Kanastren. Sing tak goleki Kanastren wonten dawuh Kyai. Lah piye? Nggonmu tak simpen ana ngersaning Sang Asih Prana wujuding kembang. Apa usana dawuhe Iwang Pikulun padha wenang. Kyai Semar sampun dados dawuhipun Sang Asih Prana bilih Kyai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi. Dados pamomonging para kawula sak tanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta Kyai. Den sampun midhanget piyambak to. Nggih niki omongane bojo kula Kanastren niku sing ajeng kula nut. Dadi kula wis ora isa lunga saka tanah Jawa mriki. Kula tetep ajeng suwita ngersanipun para Pandhawa. Ndedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Raden Janaka, apa rumangsamu wis bisa ngukup Kakang Semar? Baline Lesmana marang Pancawati ora mboyong Kakang Semar teka dikethok janggaku dening Kanjeng Koko Prabu. Tinimbangane mati siya ning negara Pancawati. Tak udhokake nyawaku ning kene Raden Janaka. Kyai Lesmana teka malah kaprawasa tiba ning ngareping pun Kakang Koko Prabu. Mugi andados ing kawuningan ing sadosipun kula saged angrebat wujuding sekar Tunjung Seta nanging diripun rebat dening Raden Janaka. Satemah kula bandha-ida kaliyan Raden Janaka. Koko Prabu kula sumanggaken nggugu karepe dhewe semingkira tak trajangi Raden Janaka.
laruta saking Gudha Sangkara kula yen amodosa Sang Sri ana wujuding Nalindra iki sapa nuwun sewu yen sampeyan nyuwun priksa kalawan aku Nalindring Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna Sang Prabu Sri Bathara Kresna ya pancen kepara nyata sinuwun Nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya nronjong botol tindakmu sumengko nggonmu tindak arep menyang endi nedya mbelani kelawan adiku lanang lho sapa Raden Lesmana ingkang pinulosara dening Raden Janaka aku ora nrimakake Prabu Kresna semingkira aja gawe pepalang Janaka bakal tak kendharat lho kosek Arjuna kuwi ngadangku taruna dadi sapa ingkang bakal ngendhak sira kelawan adiku Janaka ya mungsuhe Natandrawati gandeng kowe mbelani karo adimu Lesmana aku ya mbelani kelawan kadangku Yayi Janaka apa sira wani kelawan panjenengan ingsun sing tak wedeni apamu ora minggat ketiban Kyai Goh Wijaya lakon sirna margalayu ketiban senjata cakra baskara ora remuk awakmu aja dundang Natandrawati midanget pangandikaning Natandrawati arsa ngedalaken pusaka Kyai Cakra Baskara emut kalan pepunden Sang Wisnu ya Sang Bathara Suman sigra ngengake permana jati Sang Rama Wijaya sumura bilih Sang Hyang Bathara Wisnu manjing angganing Sang Natandrawati ngalumpra tanpa daya dikulun sinuwun lah kok dadi sampeyan malah nyembah ning ngarsaning Natandrawati dupu kulun Sang Hyang Bathara Suman mboten kinten babar pisan bilih paduka sampun kepareng nilar dhateng jasad kula tumunten manjing angganipun Nalindring Ndrawati ing mekaten nyata sampun pana menapa ing dados sasmita paduka Sang Hyang Bathara Suman bilih sampun meh purna kewajibanipun ingkang wayah pun Rama Wijaya teka paduka sampun nilar dhateng jasad kula namung ewa semanten pukul keparenga dinten sak mangke malah kula lega dene kula sampun saged nitik dhateng kasuwargan kula Prabu Kresna samangke keparenga menawi sampun titiwakyaning mangsa kala tumapak ing gati telas tulising nata ing Pancawati keparenga kula badhe manjing kasuwargan kula inggih menika wonten angganipun nata ing Ndrawati sinuwun Prabu kenging menapa paduka malah katingal nglenthung kundur nganti dhateng ingkang rayi Yayi Lesmana mara coba aku tak takon kelawan Si Adi gandeng pun Kakang wis bisa nitik kelawan kasuwarganing pun Kakang apa kira-kira Si Adi wis ana kelawan kasuwarganing Yayi Lesmana kula dereng pikantuk sasmita apa-apa nalika sira Si Adi ngaturake sekar kelawan Kakang Semar apa ana pangandikaning Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar paring dawuh cetha kula midhangetaken nadyan sekar menika ketingalipun kalih nanging jatosipun menika sejuga ingkang setunggal badhe manjalma dados sajuga wonten sekar Tunjung Seta ingkang awarni pethak Yayi kang mangkono Kakang Semar wong paling sasmita kelawan sira Yayi Lesmana yen to Si Adi kelawan Arjuna kuwi ora bakal bisa dipisahake sayekti Janaka besok pancen dadi kasuwarganing Yayi Lesmana menapa mekaten Koko Prabu wis
lelakon iki pancen wis disengaja dening panguwasaning para dewa supaya pun Kakang lan Siadi bisa ngawuningani bakal calon kasuwarganing pun Kakang lan Siadi. Koko Prabu Kasinggihan mekaten ayo ngenteni wahyaning mangsa kala ana ing negara Pancawati besok kapan telas turi sing nata Pancawati apa dene kadangku Yai Lesmana monggo dherekaken Koko. Katon madang kahanane Arjuna wis kelakon boyong lawan Kakang Semar. Sarana ngaturake Sekar Tunjung Seta Yayi Resi ana ndak dadi bleduk ora penak ana ing mripat. Yo. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Alhamdulillah, Den. Yo. Sampun dumugi paripurna. Semar yo. Mugi-mugi sedaya manggiya wilujeng niring sambikala. Kula ugi ngaturaken menawi wonten lepat kula lan kirangipun nang kula nyuwun gunging samudra pangaksami jer kula titah lumrah. Semar yo. Lan ugi kula minangka dados wakilipun para kanca-kanca kula. Rai wonten lepat anggenipun ngayahi dalu kala wau kirang meranani wonten ing penggalih. Sepisan malih kula menungso ing kedurungan nina lali salah apes kelawan mati. Yo Semar. Sura Sudira Jani Kang Rat. Suwuh brasta tekaling ulah Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih. Cekap semanten crita kula dalu punika.